Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki enek ning kontenku sing ketiga yo guys yo. Ki dadi dik mau Mbak Palupi WA karo Mbak Hanisa dan alhamdulillah wis penak terus tak tawani aku meh merono. Ki mumpung Mbak Hanisa juga urung apa jenenge? Urung budal mergawe guys. Wingi bareng yo apa jenenge ngabari Mbak Hanisa ki WA aku. Tak wacakno WA-ne yo guys yo. Mbak Hanisa WA nek Mbak, alhamdulillah. Kilo Mbak Endah, Hanisa sampun mantuk sadurunge matur suwun sing kathah nggih Mbak. Semoga sekeluargane Mbak Endah diberi kesehatan. Alhamdulillah, aku yo ngono terus lah. Kok ora ngabari sampean? Maksudnya nek ngabari kan iso tak terke to daripada numpak motor mesake ngono kan. Terus sungkan Mbak ngerepoti terus bingung carane bales sampean ngono. Walah ngerepoti opo aman yo wis nunggu istirahat awake aku yo wis ngono. Terus iki mau tak tawani bubur jadi ini wewe kudu muka ae soalnya pancen nek angger tipes nggih kudune makme nggih sing alus-alus nggih bahkan nggih bubur alus-alus nggih terus jadi ini wis pirang-pirang dino ora makem sego guys. Terus iki dia mau tak kone kok Mbak Pal pengennya apa njaluke grass jelly ngono iki lho guys njaluke kuwi terus sekalian ape tak tukokno susu bear brand. Susu bear brand kan iso marai weteng adem nggih Mbak nggih ngono. Wes guys iki cek ngenteni Mbak Palupi tuku bariki langsung OTW nih gue Mbak Nisa. Iki juga ngecek Mbah Kemis kalian jadi ben gak bolak-balik ngentekno waktu. Oke, ditunggu keseruan konten selanjutnya. Konten iki guys. Cus. Wes guys, wes tekan jadi Mbak Nisa. Iki sosare berkeramas sih. Wes mari deh tapi alhamdulillah guys. Alhamdulillah wes mari. Tapi awak piye guys? Jelemes yo. Mangan sego nek kembu pangani kon mari piye yo? Kudu mbok peksa. Tak pangani yo. Tapi dikek yo bae. Aku sejak mulai iki wis gak mangan bubur. Sego biasa. Dinane emang sik mangan bubur gak pas. Ning rumah sakit iki terlalu aku gak mangan sama sekali. Belas gak mangan apa-apa. Jadi mau ketulung impostor bubur. Lah buah kuwi yo ora kecandak belas. Buah sing iso tak pangan manggis tok. Liyane aku manggis malah kecut yo. Tapi ning ambuku enggak mangan. Dan sing oleh tapi. Oleh. Daripada agak mangan mending oleh jadi. Jadi sing tak pangan manggis bubur manggis anggur mek lengkeng iki aku cek iso mangan tapi nek koyo apel mungkin aku gedang gak seneng jare ibu yo. Kilo dene njaluke iki lho guys, makan di rumah tak tokno. Ini jaluk loro atau kono telu karo susu bubur. Lah piye wae. Lah undine jadi ini bubur wis ok. Iki aku iki wis jaluk sik karo Mbak Endah aku mung Mbak loro ae Mbak. Ya ora apa-apa masih sangkok. Mosok ya mbok nggowo loro dil. Malah kuwe sing mare. Mayo. Iki jagungane iki kamare Mbak Nisa iki soalnya pancen lemes kan awake jeneng. Dadi yo daripada ning ruang tamu, ini Mbah Kemet, aku kerja Mbah Kemi guys, tapi ini mobil wong. Ya kenapa di jalan? Orang, pengen nunggu di kono. Pengen di kono, aku tak nikahnya Mbak Indah. Gimpun, pulang gimpun dangu, sekedap orang, sampai ini udah orang ngabari aku. Lali, poso ya kalian. Orang poso, orang poso. Ini gak, ini gak. Ini gak poso. Gak layak kamu jaduk mangan. Mas, gak ngomong apa-apa. Kak papa aku kok enak, amit yuk guys. Amit, wala yuk mau panjang di cek loro guys. Udah, sampean ini apa, malpun bergawe ini? Aku setu malpun mbak, tapi aku setu, ini aku di bukannya gak ngabari Mbak Endah. Aku senggau bingung Mbak, aku senggau motor loro. Terus si sungkan mana lo? Lah piye yo? Dini mulai kok kerjaan gue wis diterobek Mbak Endah. Masalah ini yo apa? Nggak apa-apa lo, ya keadaan ini memang urgent kudu dijemput kok Cara Mbak Endah sini nih gak pas aku ngumpul kaca sedih lu kan aku semulai. Untung rezeki ini juga ketemu Mbak Endah kok ya, kan sih harus mulai nih cara mana nah makanya kuih soalnya kan yo ketepaan yo ketepaan pas kuih telepon kok yang jelala kuih pas loro makanya kuih kok ini kan harus tak omong ya parani pora harus tak ngono kalau ketepaan Mbak Endah sini yo aku pengen limo
Ya orang Mbak Ini. Oh, ada ni kok ini. Bondek ini badanku walah. Aku malah rohi sok Mbak Panupi. Babai, loh, aku mati kandani Mbak sampean mantuk kan sampean gak WA aku, gak telepon, gak nopo lah pancen ya udah. Tapi sampean kan gawe postingan ning TikTok wi. Aku dikandani Mbak Panupi lho. Hani saya apa wis mulai ngono lho. Gak rohi malah sampean kok malah roh aku ayo ngono ya ning Mbak Pal. Loh, terus aku roh ke postingan kuwi. Aku ngerti sok postingan. Badan kuwi lagi bar live dia ngomong kok jadi parani. Apa sesok ae paling sesok mulie. Lho kok malah wis ora di anu ora dokter masalah. Esok wi. Wis sekitar jam piro? Sing sampean ngomong gak oleh urung oleh mulai wi lho. Jam piro kene lali? Mbok jam piro koyo lali. Sedih lho tak yo ngene. Jam 10-an gak tau. Urung wi urung entuk mulih gak tre. Tapi terus jam rolas aku lagi di kayak keputusan. Soalnya ngenteni apa jenenge dokter tadi. Dan dokter apa ngono dan pokoknya kan tadi gak boleh pulang dulu masih nunggu dokter spesialis apa apa sing nangani sampean kuwi paling dokter jaga kuwi lho sing anu niku kuwi mungkin lah ngono ceritane guys. Terima kasih guys untuk kalian yang sudah mendoakan dan mensupport terus ndongakno ben ndang mari dan diparingi kesehatan panjang umur pokoknya insya Allah ya doa baik kembali pada yang mendoakan. Amin ya rabbal alamin. Kita tias ningguni Mbak Anissa ki Mbak Anissa ibunya lagi apa kirim dongo guys soalnya kan wingi-wingi yo sebenarnya kudune wingi nane Mbak sebenarnya kudune pas dino wingi lha yo saurunge poso ta kudune tapi kan yo masuk gak oleh wong Gusti Allah yang oleh. Sempete saiki soalnya wingine gak ono sing apa iwet masak sing masak kene dan ibuku iki lagi datang bulan apa yang dilala ya pasti. Oh iya sing teko Mbak Jessica de mau ning konten selanjutnya aku kan harus ngupload karo sing Mbak Ida iku guys. Mbak oh iya di mana kok miji aku Mbak Jessica dino iki gak iso pulang cepu karena ponakane lagi masuk ke rumah sakit ya Allah kandani usung loro sakit guys, mbok kalian jaga kesehatan, ojo lali minum air putih yang banyak, ojo apa yo, ojo gendor es, biasanya nek poso ngene iki kan es terus. Ngono yo guys yo, jaga kesehatan, iki pokoknya rumah sakit ini full fullan tenan, ning cepu iki full. Lho yo iki aku ini yang mikir ngono adikku yang minta gue di rumah sakit, pora ngono kui. Bapakku ki nahan-nahan ae, aku ki sekar gak ngesengak-ngesengakna yo. Kan wis tau mlebu rumah sakit pepindo. Lah sing tak takut kan ki nek apa radang paru-paru niku umat ngono. Makane tapi kok rumah sakit full kabeh ngono. Full dilek nambah kene. Iya, aku kok ketir-ketir. Tenang wae. Yo kan mobilnya makan. Yus ngono guys, alhamdulillah perkembangan Mbak Anissa. Wes pulang rumah ya Mbak Anissa yo. Tapi cek lemes iki wis diwesti. Pancen iki nek tipes iki anu Mbak, pemulihan iki apa? Suwe. Iya toh. Dadi mau tak nggugu lemes. Apa kayak nek ning desa kan akeh lho Mbak cara tangga-tangga nilii. Ben gini gak iso nambah terus wis kene mau wis. Kona rene iki mau tak nggugu lemes. Berarti nek yo bener. Wes ngombe obat sampean. Iya betul. Anu, pokoknya ojo lali, pokoknya kudu kelebon sego, mbak. Kudu sih. Loh, berarti ya kayak raka prages dulu. Kayak pirawi. Tak ketok guys. Enak papat, limo. Tapi ini obatnya ini. Oh, enggak enak sih sebelum makan. Sebelum makan sudah makan. Sing cuma harus tak ombe 3 kali kan itu sebenarnya. Itu tiga sekali kan? Satu kali tau. Terus tau bidik mau, terus tau bidik mau. Yo ngono guys ya alhamdulillah wes pulang itu akan saja semoga Mbak Anissa ndang pulih ndang iso kerja ndang iso melok ngonten meh yo Mbak yo soalnya pancen aku ndang ngonten pengen ndang gawe mau maksa guys pokoknya Mbak Anissa nek misal urung mari pun wes gak usah melok ngonten sik. Maksudnya ben sehat sik daripada aku dipaksa aku malah drop meh ngono wae guys. Yo wes ngono guys.
Ibu syuting masak. Ibu jeneng ngene, ibu ame apa ning samping ibu? Ibu jeneng sapa? Wis baru ndak? Wis mateng. Oh, wis mateng kabeh ya? Ya Allah cetek yo. Jam ini wis mateng, ayam wis mateng. Iki nek ning kene biasane mbek Mbak diterterno apa bancane kene apa? Tapi wis mateng kabeh. Lah iya, cepet. Bahkan biye aman cerene aman tak banget wis jlokas bang ngono iki aku yo sepurane mbak ora iso suwe-suwe yo mari aku ki mang critane iki saurunge rene ki mang aku ngejak blonjo Mbak Kemi nek aku kan untuk rezeki saka pemirsa kuwi makane lah daripada aku kok ngulih nang Mbak Kemi balik rene neh kan bolak-balik ngentekno waktu to lah aku yo engko ora masak nggo bukoku ngono mbek Mas Dimas yo mending alung tak jak rene sisan Mbak Kem wis ben prapoko yo. Lah bojone jenenge dhewe kok gak popo kok e. Kok arep mbok jek mlebu. Ora kan dadi. Wes ges aku mikir nek wis kok ndek rono urusane cah nom ngono kok. Ya wis e. Ngono. Karo mobil kok nyawa mongke gak enak. Enten ana tetiange niku makane mboten kula. Enten Mbah Kemi. Wah lucu. Ora sing mangan iki kok tak mangan. Nggih, mangs nggih niku le. Dahar setik. Mangan nek kala apa kok napa teng hotel? Ya sini hotel tapi gak hotel kami, sini hotel opo. Hotel Ara wi. Hotel Ara. Oh, ala mang pizza niku to. Saiki opo? Wis Mbak Pan, ben Mbak Adisa ben iso istirahat wae cek lemes iki. Engko didulani suwe-suwe iki ora ndang istirahat ndang ora pulih guys, ngono lho Mas. Bukane aku iki mau suwi-suwi ning kene ora. Selain ngejak Mbak Kemi kan yo engko jare ape opo enek keperluan nek jenenge wong sepuh to. Aku yo ape ndang masak, Bu. Buka. Mbak Hanisa bedang bubuk, bedang mari, tenang. Sing penting wis tilek sedelok-sedelok, katone dibantu sedelok ae. Ditili seneng Mbak Endah rene bolak-balik loket. Iya. Winginane. Ket aku lagi mlebu rumah sakit iki Mbak Endah wis bingung dhewe lho. Lah bingungi aku yo kuwi sam ning IGD kuwi iki aku serem banget. Wis teko Mas Sam. Tapi aku ora iki wis gak sadar iki wis merem ae wis. Aku ora iso dijak. Lah nek iki lepas live yo ngono. Dene ngomong lho, kok ndek iki ana ajeng. Dene iki karoi. Pas oh pas kene bareng-bareng ngejes ning rumah sakit. Aku ning konteni. Aku tek gak rokwe lah jare iku ne. Aku tek gak mbuku ge nek aku mbok tak. Gak tega ya aku. Sajane dene wis roh yo, dene wis melek kan. Melek tapi dene kan tetep jenenge wong ngono kuwi kan gak roh ya, Mbak. Mambu obat yo. Mambu obat. Paling meleki paling soalnya kuwi saurunge aku rung turut. Dadi pas kuwi rono ki aku pas. Yo ibu bering yo ngomong akeh turu kan kayunan. Berarti kayak obat. Lah iya kan habane ngantuk terus ada dinian. Iya gitu. Wes guys, ngono sik. Aku tak perjalanan pulang sik iki. Cus. Cus. Ya wi, nu iki guys. Lah niki napa Bu jenengan? Sego. Oh, sekol. Nggih. Iki mateng mi apa? Mi. Mi mana sapi kan iki apa jenenge? Mana sapi? Ini kan. Oh, piung tipe. Nggih. Sir pas kok kan. Boten pun niku. Lah iya, enak iki kita. Ditinggali netizen. Kurang oh enggak jadi nenis kurang apa nah aku sih kurang kecap biasane biasane ilate tiang sepuh kali nemis denten lho iki ilate ya beda iki ilate wong loro iya iya bisa iso sokan ilate wong loro iki loro lagi an mboten pun pun alah nggih senajan iki kamera mati aja dicipi Bu. Iya, nek soto aku nyoto hating kita. Soto. Iya, aku tapi kayak sego sak wakul. Tapi guys, masa-masa lagi apa bacaan kok. Ya ampun Bu, tak mantuk nggih Mbak Nisa ben saged nopo? Ada mari. Nggih. Kesel bendang saged sehat nopo? Nontran-nontran nontran melu. Bendang saged lha ya. Alah. Mohon pun Mbak Nisa, assalamualaikum Bu. Ayo Mbak Pak. Bu monggo nggih Mbak. Wah dia bobo ngandakan bahkan tak tinggal di mobil guys. Bahkan lah wong dijak rene ra gelem bahkan kok ya wis. Bos tiri kare kali. Iya ra apa-apa. Iya wong bahkan turu wae tak iki. Mbak Nisa dadah. Wala. Iki dadah, guys. Sik kok malah mbok. Yo jenenge wong lara kok yo. Lara, ora apa-apa kok. Lara, guys. Wis. Wis iki perjalanan pulang, guys. Yo.
anu Mbah Kem, kula niku ajeng tangklet, amit nggih Mbah. Heeh. Sing putrine jenengan sing teng griya sakit niku iki sakit napa le Mbah? Sakit iki pisanan tipes ya Mbak Indah. Nggih. Mbak Indah kuwi ajare mak, aku juga anu mak. Ayo nang yo tombong Pak Bagas. Loro apa le nduk mbok mak ora ngrasakno ngono le yo Mbak Indah. Nggih. Terus Mbak Jute yo dipresakno yo ciri ki tipes. Nggih. Tipes aja kon nglepo yo Mbak Indah piye nduk nglepo. Tumulih telung dino mbok entek 600 telung juta piro yo Mbak Indah entar rong duwe DPS yo Mbak yo. Iku dirawat nang rumah sakit. Heeh, dirawat nang Mbak anu Bagas. Nggih. Terus mulih makku mak awakku ngene neh le mak ngono lho Mbak Indah. Nggih. Napa neh terus gini. Heeh, neng apa neh le nduk ya Allah. Wong Mbah Kemik wis ora duwe apa-apa, ora duwe apa, ora duwe dhuwit yo trupi ya dol apa le nduk. Terus utang mak dame sono kok. Kuwi Mbah, kuwi apa-apa tak doli kabeh. Nggih. Aku Mbak, mak dame aku tulung anakku Sri Pahe Perono. Njaluk terus jebulit sakitnya apa mawon Mbak, terusan merembek ginjal, ya, mamangnya ya asam urat terus terol terus awake wadem banyak terus ginjal terus ini penyakit apa lho Mbak, disentrong nggak, padahal pipis ya jadi lancar ya Mbak, jadi ini nggak jeruk ini ini cilik no jadi kaya ndak, kuwi alhamdulillah Mbak, ndak kecik batu ya ini kita selamatnya itu lho Mbak. Kok nang aja operasi yo mak yo yo nduk terus entuk rujukan teng rumah sakit yo mulak-malik rumah sakit umum yo PKU yo pokoknya nang Jenogoro bolak-balik Mbak sama yo alhamdulillah Mbak disileki motor wong Mbak Mbak Siti ne Siti ki lho Siti ne Mbak Mun nggih terus jenengan iki nek napa kedepane butuh napa mobil butuh napa nyuwun tulung kula mboten napa. Terus neh tungune Kaji Meran. Nggih. Wis tukokno bensin ae anu lek kemi ya matur nuwun Mas Sus. Tuh nang njo. Bayar piro kok 300 kok piro kuwi. Pas kontrol. Ya Allah. Ngene iki nang ndine nduk? Kontrol kok ado meneh ya. Aku muga kontrol ki nang Jenegoro neh Mbak ping bolak-balik. Ya Allah. Terus dokter dokter spesialis. Nggih, spesialis. Terus sing dibangun ganti anyar ya yo. Iki nang kono neh Mbak Indah. Ya Allah, nduk. Rasane awak piye? Eh, mbon, nduk, anu mak ngono. Kok ijek ngene neh le, nduk? Nduk penyakit apa neh? Aku yo ngono Mbak Indah. Dodongange ya alhamdulillah terus entuk rujukan. Iki anak gawa nang rumah sakit Jenegoro. Ya Allah, adoh neh. Kudune sok kapan-kapan tenan. Telung dino Mbak Indah 12 ra untuk rujukan ke rumah sakit. Nggih. Kuwi PKU ya Mbak. Eh golek tombo bismillahirrahmanirrahim. Mak, aku golek tombo ya Nduk, ayo. Sangko sak duwene apa ya didol. Heeh. Sak opane ya sak duwene. Heeh, sak duwene ya Mak didol ya. Ora apa-apa Mak goe gelangan kalau ora apa-apa Nduk penting anakku waras. Iki jek kurangi Mak duwe ya duwe anakku wedok pian, duwe anak putuku. Duwe bojone bereng kuwi bantu yo terus ijek kurang njaluk utang Mak Damis wis jaluki 4 juta neh Mak ya Allah iki kirung mari Mbak Indah ya Allah aku mrene ngono alhamdulillah iki pun pinten dangune 2 tahun Mbak Indah wis 2 tahun luweh iki kuwi to tenan Mbak Indah sampai sakniki nggih heeh kiye kontrol sithik-sithik ngono ijek kontrol terus sok Mbak Indah anakku kuwi biasane kontrole ngonten niku ben apa anu Mak, pokoknya salan pisan Mak anu Mbak Indah, salan pisan itu rujukan ke rumah sakit Jenegoro itu kan, nang kene dokter anu kandungan neng nang rumah sakit PKU ya alhamdulillah itu di anu, dicek iki kok ije eneng neh yang penyakit apa neh aku ngono yo sabar yo kon sabar tenan Mbak terus nganti Nduk kowe ngombe obat gak blengerjane yo blenger Mak sawise pengin sehat pengin nunggoni anakku yo Mak wah Mbak jelek-jelek padha pasrah kabeh ke rumah sakit Mak aku titip anakku kowe pengen ndi Nduk orang kerasa no
wis ora ngrasakno mak awakku ki kuat apa ora. Nggih. Ya aja ngono ya nduk ya. Engko make karo sapa? Aku yo ngono ya Mbak Indah. Yo titip yo mak yo ngene iki anak ya anakku les ngono Mbak. Ya awan dua penanti yo gak ngrasakno. So alhamdulillah kok entuk tombo kok PKU Konjenegoro terus digolek nombah marik-marik nggih Mbak Ciri. Iki anak mici. Sing anak mungkem-mungkem yo so, sembuh yo yo sabar yo sakno Mbah Kem yo tangga-tangga padha ngono Mbak Indah ya wong ngger wong padha walah ya Allah aku yo nyon-nyone pi anakku iso waras lho Mbak Indah masam ya Allah wis toh ngeri anakku ngger wong jere perjuangane ngeri nggih ngger siaran ki jere anake yang ges meninggal jere ya Allah anakku ora meninggal anakku panjang umur aku ngono ya Mbak Indah yo angger wong angger anu ki jere anak yang ge yo lara nemen jere ngono wedi nggih sithik tiyang meten mulane yang ge saiki ora nang pasar ora dol bayem megake kuwi ngopeni anak anak yang ge lara nemen jenengan iki oh jenengan sebutane yang ge yang ge aku ndek biyen ni yang kena pasar jam 1 yang gas wis budal dadi sapam pasar merah aku meneng ngono mari gas yang gas yang gas mah iya yang gas saiki ra dodol biasane yang gas iki walah anggere pasar iki ramene mbayani anake kena lara lara panuk lho ginjal namanya alhamdulillah ora operasi Mbak Indah yo selamat terus di apa di senterong apa Mbak ngene iki lho Mbak ronsen ndah kuwi di ronsen bare di senterong penyakitnya ben ilang ngono guys muga-muga yo sakeluargane Mbak Kemi kuwabe paringi sekeluaras panjang umur ya Mbak Indah kuwi paringi rezeki sing lancar berkah barokah saiki alhamdulillah Mbak Indah wis iso nyapu nggih mpun alhamdulillah biasa mosirane Mbak jek anu kuwi wak petik potong gak oleh hmm karo pedes gak oleh nggih Mbak Indah aku ya po nek ngono iki aku ape blonjo tak nggo masak mumpungane Mbak Palupi tak kon sisan nyicipno sesuk wis mulai poso Mbak we insyaallah wis alah lha terus nek ora iki kon nek ora metune ya iya biasane kan enek longlongi ngono iki longlongi nggih yo wis kesono